niku. Apa? Barang ora tatin lho nakalin lho. Aduh. Piye ngopo endi to? Endi ndelok. Alah, ojo. Ora weruh. Senengen kowe engko. Madepe rono mbok madhep rene aku ben weruh. Ora apa wayang golek bake angel, Tin. Penak wayang kulit. Wayang kulit lek cekel langsung cek ngene iki. Jane ya penak wayang golek lho. Lah dadak ngrogoi kaya ngene iki. Ora malah mlebu ora dirogoi ora iso obah dek. Ngono kuwi. Mulane wayang golek iki anu to, jogetane rak meng ngene-ngene iki to. Heeh. Regane grisi kuwi. Grisi apa? Ngono lho. Mergo dirogoi ya. Ngene ya Tin. Mergo dirogoi. Iya. Soale kan di iya. Ini janjane ngene iki ora purna lho, Tin. Lah nggih. Ora nek buktine ngene iki baru dibuka ora nek apa-apane lho. Oh iya. Kayu kaya ngene iki. Ngono lho. Nek wayang golek dirogo ora anak papane. Nek ngono sah. Menawa tak rogoi sah. Kaya gelem dadi wayang golek ngono. Umpamane pas Pak Yoyok ora nggawa ndilah golekan isuk-isuk ngono kuwi. Kowe jejere Pak Yoyok ngene iki. Oke. Soale drijine nakal nyekel ngene tetep di ngono lho. Ora aku kan kaos tangan to lek awakmu kuwi. Lah ngapa? Lah nanti aku najis. Genduk Umi Hafifah nggih. Biasa. Saiki wis jan sak prawan nika punan. Awake saya ndadi, awake saya gimoe. Wah iya. Saya padet, saya singset. Ha iya nggih. Dasaripun angger si Umi niku angger ngangge kudung ngoten niku walah tenan jan kaya Siti Nurbaya. Aku Samsul Bakrine ya. Ha iya. Aku Datuk Maringgih no. Iya ngono kuwi. Samsul Bakri dor. Ha iya. Ingkang angka kalih menika sanes widodarining menika asli manusia. Ning kecantikannya prasasat kaya Bathari Supraba ingkang Ejawantah. Anggumun angger sinden ki lek sik senggel sumunar cahyane. Ha iya, Mbak Nimas Ayu Winong Nawangsih made in saking Tulungagung. Ha. Saya ayu. Heeh, mangka melu awake dhewe pertama karo Mbak Lia sik lemu Winong biyen. Ayo. Pokoke cuma ngono kuwi. Tinggi omonge angel saka lemune. Ayo, ngono kuwi. Saiki saya ndadi mergo dheke iki ya wis olahraga. Apa kae nang jenenge nang? Olahraga apa kae? Gym. Nge-gym dheke. Anggere wis nge-gym terus dipoto nggih story mongko ngangge kathok ireng cekak kae, siset kae. Wah, jan aku ora ji Mas. Piye Jim? Piye Jim? Masuk wae jan elok tenan. Nggih. Mbak Winong Nawangsih angka 3 menika Mbak Birgita Ayu made in saking Kota Tahu Kediri ya menika nadyanto menika sampun gadah pacangan ning adatipun menika Mbak Birgita menika yen pacaran mboten dangu kok menika mboten dangu menika yen Mbak Birgita mergo bocah niku lenjeh gampang waleh ngoten niku golek pengalaman dhisik ngoten niku ngono kuwi ya ora suwe paling minggu ngarep paling wis entek iki. Ayo. Anggere kuwi wis apa ijen meneh, aku langsung ngebel karo, "Ayo Mam, bangun Mam, ayo." Iki ijen lho Mam. Siap Mas. Kalajengaken menika Ibu Negara Madangkara. Iya. Menika garwanipun Raja Madangkara Prabu Brahma Kumbara. Ingkang naminipun Dewi Harnum. Menawi Brahma Kumbara menika teng radione garwane kalih Harnum kalian Panawita. Harnum kalian Paramita. Harnumipun sampun wonten, Paramitanipun nggih tetep Bukesi menika. Ndobel niku ndobel. Brahma anu ya kakange Mantili, si pedang setan nggih, garwane Patih Gotawa. Duwe anak pintar nggih ngoten niku. Wah, gareng apal, lahire mesti bareng radio kuwi mbiyen ora. Ya ora mbiyen penggemar kok le. Bu Sukesi Rahayu, sarjana seni, magister seni, kalajengaken wah menika. Piyayi lek mbesengut saya patut. Mbak Tri Hastuti Retnowati. Ha nggih. Made in saking Ngawi. Ha nggih menika. Amargi Mbak Tuti niku nuwun sewu mergo kulino lho nggih. Ngagem kudung ngoten mbok menawi saya panas ngoten. Tegese saya semangat ngoten lho. Saya membara ngoten. Ha nggih. Kalajengaken menika Mbak Lia Sundari menawi sok-sok
Mbak Tatin mboten bintang tamu kalian Madangkara ngoten sok-sok para penonton sami niku Mbak Tatin ngoten niku nggih Tatin versi Madangkara niku pancen ya suarane ya padha ringik-ringike pasuryane ya padha ter ya padha sing ra duwe guyu wong loro kuwi ayo anggar ngerti tabuhan kleru blerok ngono kuwi ling ngurus nganti Padang niku iki mung piye to iki mau ngurus nganti Padang kalajengaken Mbak Tati Lestari Handayani made in saking Sentolo. Nah, Sentolo ya Mbak ya. Sentolo Kulon Progo. Dados Kulon Progo niku Ngayogyakarta tasik nyulen terus. Menawi enten kali sing jenenge Kali Gedhe, Kali Progo nika. Jenenge enten jembatan mandek ngimuk ngisor. Mbak Tati mesti golek wedi teng mriku. Ah, dhek ning dhuwur malah sing lanang kok nyemplung. Ayo ngene. Mula ya betah. Ayo, apane? Pokoke betah pokoke. Ayo. Mbak Tatin Lestari Handayani TLH. Tatin Lestari Handayani. Ning IG ya duwe penggemar Tatin Loves. Ayo, ngono kuwi. Kalajengaken ingkang minangka panutut menika Mbak Elisa Urcarus Alasu menika kandidat dokter. Iki dokter hewan ora. Dokter tenan iki calon iki medeni wong iki calone. Tulis dokter genah saya larang. Ayo. Nggih, matur sembah nuwun. Iki gendhokan sik winang sik tak dhisikke iki. Maneman iki. Ayo, iki ya potensi. Ayo. Ayo, mergo ya iki potensi iki. Ayo potensi ora. Potensi Pak. Heeh, potensi. Diuntir-untir. Nah, jare Haji Mas ngono kuwi ya. Ayo. Saya pada lang intermezzo niki. Napa? Kita rasa-rasanya kok ya goyo-goku saya nakal-nakal ya. Tiap lawi nang putus iku lho kok tambah nakal-nakal ya siram. Loh, tak jewer. aja kleru. Iki lak rombongan, iki lak keluarga. Ketika Winong bersedih, maka sebisa mungkin sekuat tenaga teman-teman itu menghibur. Ya wes aku ngalah. Ya sakarepmu ya. Haji Mas sing bendina WA mesti apa bedane manuk karo kucing ngono kuwi. Di WA Dek. Ayo. Nang berdiri rasa di sepati nduk ayo berdiri ayo. Ayo kaya apa. Iki kaya jan anu kae lho apa jenenge pemeran Kunti ning apa wi Mahabharata kae lho. Ayo. Mahabari. Ayo. Ye kesi apa iki wah kaya untuk hiburan ya. Halo Nduk Cahayu Ya selamat pagi Pak. Selamat pagi, sudah ngantuk belum? Belum. Iya. Belum. Walaupun sudah berhari-hari kamu nggak tidur, maksudnya begadang terus, tapi tidak lungkrah ya? Tidak lumrah. Soalnya saya tadi habis dikasih kopi sama Cak Bagus. Sudah tua, ayo. Aku mau meling hati-hati ya Nduk, hati-hati. Tadi disupport kopi sama Cak Bagus, jadi nggak ngantuk deh. Apa sampean ora ngerti lek Mas Bagus iki GRG? Apa itu? Garangan. Oh, Padha karo aku mbiyen kuwi. gitu ta. Sing jan tajem anteng jan meko Mas Udin. Lah kuwi. Oh, Mas Udin. Lek. Mas Udin. Lek bedhe iki. Awah. Mas Udin. Gayane lho. Dingklo karo kepet-kepet iki. Mending Mas Udin. dalange omong apa ya. Mas Udin ini sing dhuwur ndingkluk sing ngisor mbuh kuwi. Nyawang HP mirsani notasi ngono. HP. Mergo panjenengane kejaba pinter gampang uga ngasta trompet. Tapi Mas Udin trompete Mas, mang budoke nah. Trompete raketang perhatian sinden sigar brak. Menep Pak. Anu sekedap trompet mawon. Sebulan toh Mas, sebulan. Sebulan. Ayo coba. Monggo bebas. Apa wis ngono? Ayo. Hah? Bebas. Kae lho kaya tentara kae lho. Sumruk. Mas. Ngomong cedak karo Mbak, karo Mbak Misaki langsung disyuting lho. Digo ning Jepang kowe engko. Lho apa, Pak?
Kayak Doraemon. Ya Mas. Ayo. Nah, enggak bebas napa. Kowe lek karo Mas Udin apa gelem mek disebuli tok ngono kuwi? Ayo. Ah iya, angger wiwit tok. Ayo. Ayo. Nang, Winang. Salam. Nembang ya. Nggih. Coba kaya apa? Nembang napa, Pak? Rengu kaya mambengi aku seneng aku. Mambengi arep tak ketokno iman-iman aja kuwi. Kenapa? Kapan-kapan ae. Ayo ditokke ben bengi. Ayo. Saya bawanya ngerepek dikit Enggak ya. apa-apa, enggak apa-apa. Iki anu lho Mbak Misaki iki ya dalang saka Jepang lho. Mbak. Maaf ya, Mbak, saya di atas. Ora apa-apa. Aku di bawah. Tegese lak dhuwur kowe karo aku to, ya to. Loh, mboten to. Heh, lho kowe ngadeg semono aku semene kok ya. Nemung semene. Heeh, semene. Aku sederhana. Mbak Misaki adalah salah satu peneliti wayang, meneliti Pak Cahyokun tadi dan juga Mbak Sinden Elisa dan semuanya akan untuk penelitian akan dibawa ke Tokyo. Nanti rekaman kita akan di Videotron di pusat Tokyo. Yang dibawa videonya aja, Pak. Videonya aja. Orangnya nggak dibawa. Neng kono apa nek wayangan bersih desa? Ya, siapa tahu. Siapa tahu ya. Tahu aja. Ayo. Ya, Pak. Di bawah nih Mbak Winong. Ayo, betul. Nyapo kamerane ra nyapo-nyapo ben ketok ngene ngono. Angger Winong ngadeg terus melu-melu rono. Oh. Sapa-sapa digasak ora ayo. Jangan gitu toh, Bang Yosi. Nah, jangan gitu Bang Yosi. Yo. Ora kaya nonano agawe rucite kagem kanca-kanca sok-sok mbanjeli ngen kenong niku kudu diperhatikan. Strategi ini kados Aji Mas ngoten niku lho nggih. Jenengan mikir niku banter. Dadi yen banter ini nggih mancing guyu ngoten niku. Lah ora, malah nggih piye to ngelik. Lah mlebu streaming ora. Ayo. Ning Kudus kae heeh. Ngelik ora ngelik. Iki piye to doan malah. Malah ora. Ayo. Bareng isuk arek suarane. Bobom ya nggih. Sorry nong, ayo terus ayo. Mengganggu konsentrasinya Winong lho. Enggak apa-apa, Pak. Nggih. Saya udah biasa. Biasa dicuekin toh? Iya. Aduh, kasihan sekali kamu. Dan yes. Mula. Ya nong. Boten
menu atiku digawe pokoknya ora kontrol karo mic engko sing krungu ning streaming iki siji suarane nggen kenong ngelek ora wis siji sing kedua mesti enak suara mam iki Mbah Wir kuwi mending ayo wong kene dok meneng kabeh lho kari patetan mam ditana apa mending buan mam ayo tenang suwit manuk sikatan terowongan terowongane piye nduk ora arep bingung apa lho terowongan udan grimes udan grimes terus nyiup neng terowongan ngono waduh asik banget kuwi lah terowongan ini malah udan ayo yo gintane nduk nong ngene mam Pak Mas Danangi mau anu ngendika ngeten nang aku lebokno grup sinden aku pengen melu gibah ngoten ayo ora apa-apa lebokno ora apa-apa ya engko ben nuturi Mbak Tutik kuwi lek nglebokne loro aja anu Mas Danang tok karo Imam golek sepi grup dhek mrene mam ngono iya dadi orang udan tangis keloyongan rengu karyanipun Simbah Wangsa Subagya saking Tulungagung gitu nan kosek to meneng wae iya lho sajak ikatan rengu enten apa niku dene sampun temu di kakak maten sakniki jerbenten napa pancen sampun
best and the basic. Elok pineng, luar biasa. Power Rangers. Cantik, suarane apik, lelewane ya milangoni tenan. Kowe urung Birgita. Wah. Ngerti Birgita walah tenan. Piyayi luar biasa. Kowe Birgita rong sepiro, ora ngerti Mbak Tutik. Oh. Mbak Birgita karo Mbak Tutik disikke. Ngono. Ngapunten Mbak Lisa, Mbak Tati ampun kuwatir jenengan mesti dinteni penonton wis to. Aja kok penonton sing umum nyatanipun iki malah Gus Hadi wae sik lenggah. Oh, Pak Dasar iki kepala sekolah lagi iki lho mirsani nganti yahine iki. Wingi ning SMK PGRI 2 wingi bar lingguhan kontur. Heeh, nek tatine wergane. Ayo. Bareng nek tatin wah geleng-geleng karo masuk. Ya berdiri Mbak Birgita dan juga Mbak Tri Hastuti iki lono pamundhut gubuk asmara. Nah, nggih. Ya Pak. Birgita iki ya ing atase Amit Sewu waranggana non muslim lho kuwi. Ngagem kudung ya walah tenan. Apik becik kaya ngono kuwi. Ayo. Saya Mbak Tutik wah jan kaya bunyai pondok. Ayo. Pondokane yoga. Ya dadi bunyai ya amin to Pak Yoyo. Amin. Iya, dongakne nggih Pak Yoyo. Amin. Sapa ngerti kok sampean ning Widodaren kono ngedekne pondok pesantren Tri Hastuti. Wah, nggih. Pondok pesantren Al Mainah.
Apa kuwi? Mutmainah. Ojo. Gitu. Al-Mainah. Sing tenanan iki ning Ora. pondok itu tenanan. Lah iya. Iki negasi api men to bir bengi kowe bir. Iya, Pak. Heeh, lurus kowe ya. Lurus, Pak. Ah, lek ra lurus kowe ya mesti kok pedhot ta mesti ya. Hus, Pak. Pun. Ah iya, nggih, nggih. Yo, iki dipinangkane iki gubuk asmara. Ya, coba kaya apa? Ya, dibawani coba wiwit saka Mbak Triastuti sing sepuh luwih dhisik. Nah, iki elok lho adate dhek iki ular kambang laler mengeng kok. Ayo. Bengi iki kersa gubuk asmara ya selok. Ayo. Mangga. Mam, meneng osik ta ora. Ayo Mbak Tuti. Imam niku menikmati. Iya. Kalih kepet-kepet ngoten niku. Tiap saya berdiri niku terus berubah lho. Iya. Oh, to, Mas. Anggumun malah karo ndurin iki lho. Wah, angkler. Turun nang apa-apa. Ayo. Kamu ngene isor-isor Ngene ayem banget lho. Rumangsane ngimpi ngeloni Luna Maya lho. Ndurin. Terus yo, terus. Wah, wah, wah. Ayo. Wis, sandinge kono sok, ning kono sok. Nek njaluk batas saimu ning kono. Ayo. Mbak Tuti, ayo, Mbak. Ayo. Nah, lho. Sabar Tova, jangan digoyang dulu nanti. Ya, Tindingan maine kok goyang engko. gitu. Lah ini kan nurung biasa nih kan Mas Dar. Kuwi iki Jackson, Mbak Tuti. Kok sik tobir? Noval kok kayak jarak to rumangsaku. Ora. Kuwi perasaanmu, Perasaanmu aja kepedean. Gak, aku pengen didiringi Mas Dar. Ya, Mas. Nyingkar. Lah dek sing keceblung ngono kuwi nah. Malah pas lho kita itu lek kuwi. Ayo. Coba totno. Sepiro Val? Ya jangan ngono Val, nek gede-gede ora penak. Ah Noval mau aku. Ojo Pak di peladung tenan musuh kuwi ora. Iki aku jek sabar lho Val. Mas Dar. Wes karyanto ya manut ae. Bawa pun kula paringi ya. Iya. Glibet nggen sinden ae njaluk cepet ae ngoten. Iya. Cepet niku nek mboten nggen kula sing napa benggang niku mboten purun, nggene cah nom-nom niku mboten purun. Cepet biru ya. Nggih. Cepet sanggul niku lho, Pak. Oh iya. Wes, dan cepet, Mbak. Ayo. Sik tau bir. Iki Bisa tamune akeh ae dan cepet. Nyingkar nyingkur Nyaput aja nih ya kuwi. aja jarak sujar wiwitane nyingkar nyingkur lingsam yen akeh mutan Oh, Mbak Bir kita. Ya Bir. Lelampahan kangka Tresna putus. Ampun ngoten to, Pak. Jenengan lho, Pak. Enggak kuwi mung rambu-rambu kok ora. Nggih, Pak. Tresna tulus nadyaningku buk asmara. Makasih. Ya. Apik tenan Bir. Ya. Ojo ben awet ya Bir ya. Aja teman sok pedhot terus aku ya pengen sing langgeng ngono lho. Waduh. Kuncine napa Pak niku Pak ben langgeng niku kuncine napa? Kuncine Inggris. Ayo. Kok Inggris to Pak? Nggih. Wah, ngger konangan. Iyalah. Yo. Wah, nakal. Bubuk asmara yo. Ayo.
Monggo Mbak Bir kita bersama Mbak Tri Hastuti. Yo. Bir. Thank
matur sembah nuwun. Nggih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam Pak Cahyo. Niki Mas Rudi Cah Tampo santri Anur. Badhe request lagu Ketaman Asmara. Salam sungkem kagem Ibu Nyai lan ugi Bapak Arba sembah nuwun. Nggih, nggih Mas Rudi. Nggih. Ugi menika nyuwun bajing loncat Mbak Tatin. Saking Mas Gondo, owner Audio Setia Tampo Trisono. Nggih. Ana aman Tin nggih. Ana sawerane. Nggih. Sembah nuwun taliasipun. Anu men setelan iki Mbak Lisa karo Mbak Tatin men jumeneng bareng ae. Iya, men ganti suasana. Ya, ya coba kayak apa? Tukung-tukung coba kayak apa Mbak Tatin dan Mbak Elisa Orjarus Halesu. Hoi. Adalah sinden-sinden maskot warga Laras ya almarhum Ki Seno Nugroho. Sing melejit ya loro iki. Nggih, nggih. Anu seneng ya Mbak dilalah nggih Pak Seno memunculkan dilalah kita berdua saka sinden terus saiki ya iso srawung karo pertunjukan wayang pirang-pirang dalang, berbagai macam dalang iso srawung karo wiyaga sinden ngendi papan niku saya bersyukur sekali karena almarhum Ki Seno Nugroho. Alhamdulillah ning niki wae nggih kula sempet merebus milih nangis. Wis kelingan terus ya. Iya, mesti pertunjukan seperti ini aku kangen gitu loh, Mbak. Apa Mas? Mas kangen, Mas Yoyo. kangen. Kita kan sekarang jadi ngisi kayak gini gitu. Kangen kok ben-bengi sampean tanggapan kok kangen. Nah, Maksudnya gini loh. Benceto. Anu tadi kan jenengan pakai garapan warna-warna gitu toh. Terus saya tuh kelingan zaman biyen zaman Swargi Pak Seno tuh juga seperti ini pertunjukannya. Terus pengen duduk di sini ngerasake kaya biyen meneh ngenten lho. Nek saiki wayangan, terus omong-omongan, terus jajan, terus komen njaluk tulung sapa kon jajake golek-golek panganan, gawa rene, itu ngemil. membuat kita kangen. Tapi wayahe serius tuh kita udah siap-siap make wis dipegang ya, Mbak. Dipegang. Nek armangan yo kok sik bar iki arep metu garapan iki langsung iki jalan ke sikik lah gitu. Kangen seperti itu suasana seperti itu terus tadi sempat kelingan Pak Seno terus cerita-cerita kok nangis di situ. Oh ya, nangis ki maksudmu apa bayaranmu kurang apa? Sing jujur le nangis mergo dasarane ben dibuhi kok. Mergo sawerane iki kurang nangis. Enggak. Ya nangis karena kangen aja. Ngeten Mbak, kula mboten nutup mbuntu talingan. Pak Seno adalah pencetak generasi penonton wayang era milenial. Nanti saat ini cah nom-nom teng YouTube nih do seneng wayang itu adalah perjuangan dari Ki Seno Nugroho. Mula nggih swarga langgeng kagem Ki Seno Nugroho. Allahumma amin. Amin nggih. Saiki iki lho. Ben kowe ra nangis ae sawerane nya 200 lho. Bajing loncat. Saestu to iki. Nggih, iki saka owner audio. Setia. Nggih. Siap. Mau tak kowe? Yo gelem. Gayane lewo-lewo. Ora le. Aku paham omahmu adoh dhewe. Terus Aku ndek ning bandara masalah iki Kulon Progo iki Sentul. Wah, Tatin berarti lek ngetani adoh tenan nek. Nggih, tebing nggih niki nek ten mriki niku sekitar 4 sampai 5 jam perjalanan. Hah? Kok cepet men? Ya? Hitungannya cepet lho. Lewat Tuh tol. lewat tengah. Lewat tol lho. Oh, lewat tol ya? Mau lewat tol. Oh iya. Biasanya 5 sampai 6 jam. Ya enggak mesti tergantung iki gawake sik sa. Gawak. Enggak aku ngombok golek. Nyuwun dibetakke nggih. Wedi aku nek ke wong-wongmu. Nggih.
Digawane Bu Kesi ku bablas minggu. Kon mboten napa-napa, Bu. Mang nggih. Lho, adate iki lek enek sawirane jan le menyerang ora umum saiki apik men. Nganu. Delok jam. Ora, dasare aku ra kulino dadi wedi nek kulino ya tak ngono tenan. Kulane kerep-kerep ngejak kula mengke sawirane jenengan dadi ana dhuwit nang kono ki ra bakal ana nang kono ki. Ngopo kuwi? Nyapa tak Aku urusane dhewe-dhewe ora apa-apa ngono kuwi. kok ya ora dilebokke tas ngono dadi nek tak jupuk weruh wis dijatah dhewe ora pareng kaya ngono kuwi. Jenengan iki apa kurang sugih? Kurang. Oh ya wis. Ya wis PN kono PN. Ha iya. Kowe iki kan biyen tak titeni jaman Pak Seno nek anggere nek wong duwe, nek wong mampu duwe dhuwit ngopo tak mesti cerewet iki ngopo? Loh, kan itu haknya siapa yang menembang? Loh, sampean ndak ngerti to mau. 1.500 kok Pak Dasar. 500 Dalang, 500 Tatin, 500 Elisa. Kan pas sudah. Lah itu yang kemarin, Pak. Hah? Yang kemarin apa yang mau? Ini baru saja. Oh, iya. Yang kemarin sudah aku masukkan ke kotak amal. Oh iya. Amal mana? Amal jariah no. Ya wis PN ra apa-apa aku ikhlas. Ya kudu ikhlas. Ya jan jatahe delahnya. Ngene lho awakmu iki kok ngomong ngene to mau apa wis lho jan ora tau ngejak. Awakmu yang gertak WA di telepon Bu Kesi mboten saged. Lah jenengan oleh ngejaki ya mbok kira-kira jadwal kula sing selong ngoten lho. Lek selo tak seseli ya. Ayo. Alah ya, ra apa-apa dicoba-coba ya. Ayo, tak tes tak sebule sik ora ya. Kaya Mas Udin mau. Mas Udin ini, Mas perutmu ketok lho, Mas. Apa? Nek gon sing nyelempit-nyelempit tuh Mbak tapi Kakimu ya ketok lho, Mas, kakimu. Tutupi, Mas. Mengko nek ana sing ingin lho, Mas. Ngene lek Madangkara Mas Udin sing gampang, lek Warga Laras lek Mas Solikin. Mas Solikin nggih. Iya, Ayo, mirip padha ngono kuwi. Beda nek iki ketoke klecam-klecem. Sik, nggih, Mbak Elisa aku tak nyuwun tulung ini Mbak Misaki ini kenapa kok moto nulis. Gimana iya. luwih paham? Apa iki? mau dinaikin apa enggak? Enggak diterangkan. Oh, diterangkan aja. Mbak Misaki ini kan sedang meneliti tentang wayang, terutama dalang perempuan penelitiannya. Nah, dalang perempuannya itu salah satunya saya. Terus saya itu kan selain dalang, saya lebih sering jadi bintang tamu. Jadi kita membicarakan tentang era ini, kenapa kok sinden berdiri, terus bagaimana komunikasi sama dalang, apa yang dibicarakan. Nah itu direkam sama Mbak Misaki, dicatat, dijadikan penelitian. Salah satunya pagelaran panjenengan Pak Yoyo gitu. Jadi saya jenengan ini untuk materinya dia. Materinya Mbak Misaki. Dhek wani ngetokne dhuwit piro ngono kuwi? Ah, kowe wani bayar piro? Cuma yo basa Jawa. Dong ora basa Jawa. Dong iki raketang setetek-setetek iro do nyampe. Setitik-setitik. Setitik kok setitik. Ngerti. Bahasa Jawa ngerti ya? Oh, tapi sing ngoko-ngoko. Wani bayar piro ngerti ra? Wani bayar piro ngerti artine ra? Nah, kowe wani bayar piro? Wani piro? Enggak, ini yang jelas dia malah membantu kita menjadi mempromosikan budaya Indonesia di mata dunia. Kemarin habis dari Filipina juga menceritakan tentang wayang kulit, diseminarkan, diceritakan di Filipina juga dapat apresiasi bagus se-ASEAN. Wah, gitu. Yang diceritakan wayang kulit Indonesia. Wayang kulit Indonesia. Oh, tepuk tangan untuk wayang kita Bapak Ibu. Mbak Misaki. Nah, nanti tekan ke Filipina barang orang. Siap. Ayo, coba kayak apa? Haji loncat, Mbak Tatin. Nggih. Heeh. Nggih bawa. Pelok. Pelok melawan. Pelok, oh iya. Coba kayak apa? Nggo bawa apa? Nggih bawa. 200 sih nggo bawa ora nek cara kowe aku mah. Biasanya piye hitunganmu? Nek 200 ora. Nek 500 nganggo. Dan sinden matre tenan iki ora. Kula manut panjenengan nek langsung nggih langsung mawon nggih. Oh ya wis. Niki jame pun mepet. Ora isih jam lho. Iku iki urusakku apa kowe muni mepet-mepet lho. Mengke tak critane mboten butul. Lah ngene kok nggih kentrungane rampung kok ya. Ya wis lek langsung monggo. Ayo coba kaya apa? Mopat. Ayo. Molu jerolu cici. Ayo. Ya toh. Jogete lho ya ora ketang mung dadul-dadul. Ayo. Ngece ternyata dadul-dadul pada iki. Lah kuwi nyawang kowe joget iki alah-alah kaya ngono nek larang men.
Gundul, ndul. Ya. Bar kuwi terus ngene iki lho. Sing marai wong penasaran ya ngono kuwi. Alah, Dadi engko. jogete sithik ning piye ngono lho. Oh. Daripada banter ning ora menikmati. Layak ya Pak Dasar langsung sedekap karo bukan main. Salah satu bukti. Wah iya bukti ya. Matur nuwun nggih Pak, tesih wungan nggih. Nggih, pokoke nek kula dereng mantuk jenengan nggih mboten nangsal kondur. Terus ngapa hubungannya apa? Ya engko Mbak menawa Mbak menika nggih tembas bensin. Ora tenan. Aduh. Matur sedaya nuwun, pokoke nggih Mak pun peparing rezeki dateng kula lan kanca-kanca. Nggih. Kanca-kanca. Kanca-kanca. Santoloe kanca-kanca. Iya. Monggo bajing peluncat. Yo. Kasadayana surep datapi tanah undi kakangkai kadian dasa parwa negara alengka geraja Prabu Dasamuka Narusan Narosan kok tinggal
bajing lonjang apa barang ora tatin lho nakalin lho aduh piye ngopo endi to endi ndelok alah ojo ora weruh senengen kowe engko madepe ra ono mbok madep rene aku ben weruh ora apa wayang golek bake angel Tin penak wayang kulit wayang kulit lek cekel langsung cek ngene iki jane ya penak wayang golek lho lha dadak ngrogoi kaya ngene iki ora malah mlebu ora dirogoi ora iso obah dek ngono kuwi mulane wayang golek iki anu to jogetane rak meng ngene-ngene iki to heeh regane grisi kuwi grisi apa ngono lho mergo dirogoi ya ngene ya Tin mergo dirogoi iya soalnya kan di iya ini janjane ngene iki ora purna lho Tin lagi ora nek buktine ngene iki baru dibuka ora nek apa-apane lho oh iya kayu kaya ngene iki ngono lho nek wayang golek dirogo ora anak papane nek ngono sah menawar tak rogoi sah kaya gelem dadi wayang golek ngono pamane pas Pak Yoyok ora nggawa ndilah golekan isuk-isuk ngono kuwi kowe jejere Pak Yoyok ngene iki oke soalnya drijine nakal nyekel ngene tetep di ngono lho ora aku kan kaos tangan to lek awakmu kuwi lah ngapa lah nganti aku najis padake apa najis sik iki jajal apiten Mbak Umi Hafifah apiten ayo Mbak Elisa lah yo iki ket mau kok ora ditampilake lho bintangnya pancen sing apik-apik mesti tak kerek-kerekne kok malah kok kerek-kerek dhewe karo mburi dhewek digawe keri to kok kerek-kerekne keri cara Blitar dikerek-kerek sih dikereki tekan dhuwur kono kerek iya kengenjang Pak Umi Sugeng ngenjang Mbak lah Lisa. wis gedene sakmene ya Mbak nek ndelok ning nggon YouTube lah ya isih cilik kae lho bener Nggih. saiki wis sakmene umure wis pira saiki Sekarang 20 tahun. 20 tahun Mbah wis iso gawe cah cilik ya Katin ini rusak tenan lambene iki. Maksudnya biyen cilik saiki iso gawe cah cilik ngono lho. Lah gawe cah cilik piye maksudnya? ngajari cah gendong cah cilik iki wis iso ngono lho. Wah iki. Tuh ngono Ana rasa. lambene Tatin kudu dipondokne iki kaya. Ngapa ta? Lah ya kon jenenge apa nek momong adine apa momong nek gawe cah cilik? Ya ora, ya momong gawe cah cilik ora. Nek ya iso ta, Dik? Insyaallah sakit. Lho iso. Ayo syukur to Om lho sana perkembangan. ketemu Mbak Tatin wis Kantun madosne pacule. Oh iya. Nah, wih. Aku ora marahi lho. Korong nemu ta seprana seprene Belum, Mbak. Iki biasane iki Umi omongane alus apik lho. Gimana dipancing-pancing karo Tatin rusak iki. Iki Tergantung bengi Tatin iki melu terus walah sindenku mesti reget kabeh omongane. Ora yo. Yang penting anu kalau sebatas omongan nggak apa-apa yang penting Nggak apa-apa. iya, jangan dilakukan ya. Iya. Begitu. Ayo saiki nembang sik. Ayo. apa Suwe ora ngetokke kae lho, Nduk. Nyidra Asmara. Coba kaya apa karyane Mbahmu Blitar. Ayo. Nah, Ula Tampar kae. Kaya apa? Bawani Pangkur. Metik Seri. Ayo. Yo, Om. Matek seri angkleng darma ana cerita tingkae ulah
maha wiku Nano Anang nggih kinaga raja sasileh nyinaga kini
matur nuwun. Ya saiki terakhir Mas Taslim munggah iki. Men dijiro karo Mbak Elisa karo Mbak Tatin. Iya. Mau ana sing ngersake lintang asmara. Betul kaya apa? Ya. Ayo Kak, Kak. Ngayahi ora dikrubut loro. Iki ayo coba. Tetep kuat. Naik. Nah, iki tetep kuat. Wis berpengalaman. Nggih. Iki kanca campur sari ya iki ta, Mbak? Heeh. Waduh. Lirikane medeni. Iki dadi cewek ya cantik ya. Ayo. Cekike lho. Ya ini ya bagus, resik, Bagus, suarane resik. apik. Ayo. Sae. Sugeng enjang Mas. Nggih. Nggih, menika Mbak Lisa nggih menika nggih. Udah sering kita ya. Iya. Kan sering WA ana. Ketok eleng ngematke aku sajak piye ngono. Aja ngono to Mas. Ngono aku ingin lho Mas. Aja lek ingin getun kuwi kok, Mbak. Lah napa? Hah? Lah napa? Lho iso aduh opo sulap iki. Oh alah. Lintang asmara. Lintang Coba asmara. apik lek iki mending. Ya, coba kaya apa? Ya. Mas Taslim versus Mbak Lisa dan Mbak Tatin. Oh iya, yuk Mas Noval Cahyati. Oh. Siang pantoro ratri mung eleng manis sing ati setiaku bisa anduweni marang sang Sulasti. Rasa kangen hang liputi bulan dadi seksi upayane bakal balen jani janji sebelum mati sebelum mati. Wong bagus tante narasatimu tresnaku tulus rening kalbu senajan nyawa oncat saudaraku wis tresna Amin. Tidak. Elisa, harus Alesto. Taslim. Taslima. Siang pantoro ratri mung eleng manis sing ati setiap datang anduweni marang sang Jasulatmi. Kangen hang liputi
Mbak, makasih. Wes, Pak. Wes. Iya. Maaf ya. Suwe ndak kapok. Ayo, aku seneng sing suwe. Anyelne tenan Bocah. Mas sesuk meneh nggih. Amin. Nggih. Mugi-mugi insyaallah saged pinanggih malih. Jinan kali Mas Tulus Bian. Nggih. Salam nggih. Teng tol ngati-ati. Yo, ujung waspada, aja nganti ngantuk leren. Siap. Nggih. Ya wonten lepatin nyuwun pangapunten saestu nggih. Biasane sinden ngene mesti wonten lepate kok ditutupi Ya iki kan ya kok ndak Biar sopan. ndak weruh kolam renang. kata kelepasnya pangapunten lho. Sih. Sehat selalu nggih, Mbak. Makasih. Amin. Lanjut lagi. Alisa, terima kasih. Ya, saya juga terima kasih banyak. Saya selalu Ayo, akan Gus merindukanmu kapan saja. Aku ora. Yo. Niki arep perpisahan dadakake mulih kok dadak muni kata-kata niki lho. Merindukan dalam pementasan. Mentasan. Kilo pikiranku wis aneh-aneh iki kata. Terima kasih, pokoknya terima kasih. Selamat sukses kagem Ibu Nyai Ismi lan ugi Bapak Arba. Semerambahipun ingkang dipun khitanaken mboten langkung dumateng sedaya para sutresna budaya. Mugi-mugi sedaya pikantuk berkah saking Hyang Agung. Sang Bima Suci anggene madeg Brahmana gawe geter gawe geger ing jagat. Ha nggih to.